Bismillahirrahmanirrahim. Dulurku monggo nderek dahar nggih. Sambal terasi lur. Cocolane daun singkong sama apa ini namanya ciper. Cik ono mie lur, cik ono sambal goreng. Alhamdulillah hari Minggu cik iso maem ayam. Monggo Pak. Enak apa Ram? Ya dicoba deh, titik sih, didul. Pokoknya dicoba sih, titik. Pedes gak? Gak. Monggo nggih Lur, iki cocolane. Bismillahirrahmanirrahim. Enak Lur. Bah, ngomongin urip nang desa ki yo ngene iki lho Lur. Ngene iki tenan. Wis disyukuri tenan jek enek ayam tenan. Dhisik ketemu ayam ngene iki lek ora pas duwe acara slametan utawa apa no. Jarang Lur mangan ayam nih. Saiki mangan ayam alhamdulillah. Ambek sing kuwasa dikei rezeki ya Lur. Enak kayak banget. Iya mak wong loro karo pake mbek bojoku Lur. Wong loro klidak-klidu. Tapi kadang anak-anakku yang numpuk rene. Kadang ya ora. Suwun, sabele sak ledok.